Pusing aku nih ngrasane wedhus kuwi. Ngarit wis suket angele ngene. Mau ora sudi ngarit lah gopol wong bakal wedhus iki. Wedhus enak-enakan. Walah. Turu bareng karo kancane dik pikir nodus. Jenggere wantem malah. Mau ngarit lah sudi wong akal wedhus. Pusing aku nih mah. Iya. Daripada pusing ini kita. Aluk musikan karo koncoku. Koncoku biasanya nek kono ora ya nek warung Darmi. Wah, masuk iki gendang wis ana, gitar sono. Langsung hei. Wedhus, kancane ya dipikir wedhus. Dadah. Yo. Ayo musikan aku pusing iki ngrasakno wedhus kuwi wae. Yo nek kene wis pas iki, ora gendang, ora gitar. Cadak gitare. Lagune Satru loro. Ayo. Musik. Pesta pupuk ini pesta kanggo awak. Lanjut. Nama klothekan iki lho, peneng bacer wae kok ra isin. Parane lho, paranane. Kaget. Kok men guna penonton pengajar ora isin. Saya lagi pasti. Kok Cerene lho. apa nang belajar kok ra isin, ya mau blebok itu kowe. Iya aku ngerti nek DP turu syukurane le. Ini kok enggak itu di kuping wae. Jenenge piye le? Kan iki warung le. Ora apa-apa, tiga musikan rame-rame iku. Ora oleh. Iya ora dibuka ngopi nek ora oleh. Ya tak kan kopi nang ora sae sumpae tok wae. Piu-piu tok ngono. Iya. Jiabut iki rong kayak malah. Kan ki biyen mantan penyanyi dangdut ya. Ayane mbak aku piye? Apa? Nyanyi sing kuwi nak kendangnya aku, gitare cai. Piye? Diunara? Tadi dulu enggak kira. Tadi lho ya. Udah lumping piye? Mau telu lho, mau telu situ. Apa ayo? Udah lumping sebutan nang. Dua pokok si situ. Ayo, udah lumping ya. Ora isin. Arin, langsung gitare dong. Langsung Sik kancaku iki lho iki gitare yo. Si Bater. 1 2 3. Ya lumping warung kok beli ora dinyanyi lho, malah mutik apa nek pintu yo lho. Awal-awal iki sana ya, gawe ini. Sine piye sareng ngono lho. Lagune kuda lumping ngono yo. Wah. Piye? Ono depan ate iku piye ngono. Ate rekod ate iku game musik ngono yo. Ya musik jenenge SMCCN lho. Oke. Halo. Moro-moro di sini. Sudah rame.